Ancuk, iso ae. Tutorial cara nggawe roti asu panas. Pertama-tama cepakno daging celen daden-daden, gogrokan botol, lempung garing, ekstrak bolot, bubuk sianida, rabuk, pondesen, micin, kopi anak senja diudek sampai mabuk. Terus skincare nang dagingnya wolak-walik sampai roto. Lewis mari bungkusnya nuncalno nang luar angkasa kurang lebih 150 tahun. Terus jupuken neh, delok jerone, gosong mari ketabrak meteor. Nah, terus jupuken belunge pakakno mantanmu sing biyen senengane ngomong, "Aku tak bisa hidup tanpamu." Tapi dhek isih urip gak modar-modar. Tahap selanjutnya, pelituran daging gosong iku mau secara jaba jero sampai coklat kenceling koyok dengleke mebel. Iki kelire dadi abang, soalnya mari tak oseri gincune mbokku. Tahap loro, cepakno roti Jepang dioseri lem kayu cek cangkemmu kelet pensiun rasan-rasan. Lah terus taburono kroto supaya gurih. Tahap finishing, tompok daging gosong campur abon coro karo pasuran lomo tutup terus penek karo ngeden. Wis dadi. Roti asu panas siap dipangan masih gak ono daging asune. Ancuk, iso ae. Tutorial cara nggawe oseng-oseng Megantropus. Pertama-tama cepakno daging mamut, terutama bagian brutu. Soalnya jari pepatah, mangan brutu nggarai utakmu jenius. Nah, mari kono sutak uli pespa pakan walet kara garing diudek-udek. Ojo lali diwewe kapur baru 10 kilo cek wangine sumo bersak kabupaten. Lewis mari campur rajangan brutu mamut guna menambah cita rasa. Ambune mamute urung cawe iki. Tak sarano ditambahi watu koral campur kecoa cek rasane gurih. Terus siram banyu segoro, micin, minyak bulus, minyak nyong-nyong, tinta printer, letak kopi, didang karo diidoni. Soalnya jari ilmuwan, itu mengandung vitamin R, riak. Tak finishing, campur endokmu 2 biji cek bergizi. Enak iki rek, wis mateng. Campur sego karo godhong kuping gajah sebagai garnish. Wah iki endoknya kurang mateng iki lur. Wis dadi panganan cek modar. Ancuk, iso ae. Tutorial cara nggawe jajan anti congorna. Pertama-tama cepakno kapur barus, men putih, lumut kolam, ndok toyol, ceplok terus kopiok sampai ora rupo. Terus campurin susu bencong tegalan cek terhindar dari virus congorna. Terus cemplung nogot 600 jam ponjol petang tahun. Deloken, yo mbek kenyek not publik bagaikan utah-utahan kucing. Tak plastiki wambune gare gak kolu. Tahap selanjutnya sok baby oil, banyu alkohol diwacakno mantra terus didoni. Supaya gurih, suntak bobok abate cek ususmu mengkeret koyo kasut mamel. Nah, saiki suntak adonan ndok toyol kincrit demi kincrit. Plastiki terus planet titik-titik alus-alus ngono hingga seperti ngenge albino. Blonyoki minyak telon yo guys, cek gak banger gondone. Danco gosong mari ditinggal ngising. Baba wis langsung sigar jejelona ekstrak lumut kolam, opel kodok campur salep udone mbakung sing wis kadaluwarsa. Wis tadi panganan cek modar. Ancuk, iso ae. Tutorial cara nggawe otong kukus legit. Pertama-tama cepakno otongmu dicemet-cemet sampai gak karuan koyok rupamu. Mari ngono ceplok endok toyol dikopiok hingga mengalami bekenya isasi. Langsung suntak teletong sapi, semen pote, umbel kodok, jamu kiranto, wedak bokong ben empuk ngalang-alai roti Jepang. Ojo lali tambahi lem raja wali, ndok tengmu campur bubuk sianida cek uripmu sehat sentosa. Adonan keloro campurno sabun, ndok toyol campur gogrokan kapur semut langsung cetak nang wadah pakan PT. Sok kabeh deloken sampai gak karu-karuan jan estetik tenan kok bagaikan ngengek kuda. Terus didang sampai Eminem nyanyi lagu campur sari. Wis tadi nyoh panganan dhewe gah aku. Ancuk, iso ae. Tutorial cara nggawe rolada isi utek keju. Pertama-tama cepakno utake mantanmu sing lunga pas sayang-sayange, ndok jaran goyang, wedine segoro, bubuk borak ditambahi rabuk dedak cek wetengmu super lan awet lemu. Guna menciptakan baku hantam, adonannya diduel-duel di smackdown tanpa ampun sampai KO. Lanjut dikeplekkan secara jempalik terhadap tatakan peyek. Dicemet-cemet secara ndak umum cek alus kepripik galot marai cangkem kemeng. Mari ngono tutupi kulit badak karo kertas koyoke bapakmu cek anget masing-masing 6 lembar. Ojo lali tambahno godhong jambu sak kepel guna mencegah dirimu mencret secara alon-alon. Langsung digolong-komingkan sampai wujudnya koyok guling kembung. Tak finishing, guling kembungnya disamai kulit mantanmu cek mambu kenangan pahit. Langsung ditutup karo sama aluminium cek gak dilubung tinggi bengi-bengi. Terus dibuang 180 jam nek dijero juglangan cek rasa sensasine tengik-tengik mantap. Wis tadi rolada isi utak keju cocok gawe nyumpeli cakep mantanmu sing gak duwe utak. Tutorial cara gawe lumpia daging Pokemon. Pertama-tama suntuk wedak kelek campur kapur semut disaring cek wulu kelekmu ora katutan.
Apa maneh disuntuki micin berpadu opil garing yang konon katanya semakin gelek dipangan semakin garai pinter. Terus disuntak minyak nyong-nyong gas dari isekai, diremet-remet, diuntal-untal, di smackdown sakarepmu sing penting bahagia. Oh iya, jangan lupa diolesi uyo kodok cek lunyu selunyu cocote tonggo. Bungkus terus simpen 10 tahun nang isor kasur. Terus taburno wedak bayi gawe adonan, kudu gawe main karambol ya cuk. Langsung disigar dadi 7 dibagi roto. Siji awakmu, siji bojomu, 5 selingkuhanmu. Digiling sepenyet mungkin guna membungkus daging Pokemon asli Sunda Empire. Entahlah enake cuk sampai ke seluruh dunia. Wes ndang digoreng digolong-golong ket mang ora mari-mari. Lah, ditoto rajin terus disiram idune Mbak Dukun. Wes mari ngono diukep selama 8 sampai 10 semester. Aku ngono, guys. Lek gak duwe kecap, gantine gemuk Vespa. Wes tadi. Wes nyoh panganan dhewe. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe jajan manuk keplentir. Pertama-tama cepakno sosismu tanpa biji disuduk terus disuwir-suwir miring semiring utekmu. Mari kono diplotot diotot-otot cek tambah dawa. Dijak kolaborasi usus buntune nyampe sigar loro digulung cek tambah sedep. Lek wis mari, cepakno kane botol sing ombone 7,4 hektar dibeber secara ombo. Dengan metode menyuwek dari ujung kulon menuju etan digawe kemulan soalnya hawane adem cek gak mati hipotermia. Saiki sosis karo suntuk pisah soalnya pegatan. Langkah selanjutnya, bungkus sosismu karo sama aluminium. Saru soalnya ketok aurote. Nah, finishing, your sausage is ready for ditunu 10 minggu cek lemes terus ora tangi-tangi. Aja lali sosisnya diwalak-walik cek mabuk kabeh. Wis mari guys, jajan manuk kepelintir siap didangno dicocol saus tomat, umbel kodok. Selain itu ya iso kok tambahi cet lengo, dedek jemek karo kapur semut guna menambah sensasi delicious terhadap cangkem. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe sandwich daging nyambe. Pertama-tama cepakno daging jaran sak do kare, butiran opel, telek cecek ditabur wolak-walik sampai roto. Langsung diglepuki bobo borak, dicelup-celup manjah, umbel kodok cek rasane nikmat. Ojo lali dikeplek-keplekkan bersama gogrokan ketombe langsung digoreng 5 wulan cek rasane kemripik gurih. Sebagai bumbu, cepakkan malam, gemuk becak, caos basi diudek hingga pating blotong bagaikan telek mbekenyek. Joko lem kayu diudek karo salep odon dioles-oles nang roti ben terhindar dari bakteri. Tak finishing, taburno suket Jepang campur telek mbakenya mau ditompok-tompok kayak botol terus sigar tadi loro. Wes tadi. Perasaan ket mang gak ono daging nyambi. Bapak gak ngurut. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe burger Krabby Patty sambal terasi. Pertama-tama suntak rajangan bong utal-utalan kucing dikombinasi sambal terasi bosok. Mari ngono suntak minyak nyong-nyong kapur barus campur bubuk sianida sak cawuk guna membunuh bakteri jahat beserta wonge. Lanjut tumplakkan rajangan brutus sapi yang belum dicawii, tumis segosong mungkin. Ojo lali campur plototan kates, pondesen garing, wedak kelek, pupuk kandang, remukan gincu, krayon, abon celeng diudak hingga merata. Campur banyu kaporit kolam renang suntak kabel langsung diungkep selama 30 dino. Tahap selanjutnya, taburno pecahan beling di atas daging celeng. Langsung ngomong cok selama 75 jam. Ya jelas kosong goblok, lah ngomong 75 jam. Lewis mari, letakkan daging celeng di atas keripik empeng bertabur bumbu bosok, tetelan karet, sego bungkus langsung ditutup dengan doa dan salam-salaman. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe pizza lem Raja Wali. Pertama-tama cepakno sabun detol, susune kancil simpen nang isor kasur selama 500 tahun. Terus diudek-udek. Mari ngono dicampur ragi. Disarano ragine dicemil-cemil cek lambemu jamuran. Ojo lali tambahi lem Raja Wali campur wedak kelek berpadu semen putih ben cangkemmu ompong sebelum waktunya. Tahap selanjutnya, taburno wedak kelek dioser-oser terus karambolan. Mari ngono delek adonane sigar dadi 6. Jopoken salah siji, sisane sing mentah pakakno mantanmu sing kakean kampanye janji manis. Jarene dirabi tibakno mek ditumpaki. Terus digolong, isine ono rajangan bung cek ambune pesing-pesing mantap. Terus digoreng wolak-walik koyo mepe sempak. Nah finishing, sigar dadi papat terus cocolan sambel campur merica 3 kilo langsung kepentut-pentut silite metu genine. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe roti kempit UFO. Pertama-tama cepak nondok alien sing bar brojol cokok bolongan dikopiok sampai ajur mumut. Terus tambahi wedak bokong diudah sampai tanganmu cepot. Lah iki lur, susu wewe gombel cek rasane enak rotine. Tahap selanjutnya, tambahi bubuk abate campur ketombemu disaring cek tumone hilang. Katutan yo gak apa-apa digoreng bergizi supaya gurih. Diwehi telek kodok cek ususmu goyang 12 jari. Terus simpenan sampai Avenged nyanyi bojo anyar. Lah lek wis mari panas nang wajan kurang lebih 6000 derajat. Nah ngene iki contone lur, gosong gak apa-apa sing penting gak dipangan. Nah mari kono cepakno susu celeng minyak telon dikombinasi lomo jeding di mixer cek wetengmu mencret gak karu-karuan.
Ta finishing, cepakno UFO campur sambal petis bersama krim lomo ditompok terus ditutup dengan doa dan salam-salaman. Wis tadi 4 senep 5 modaro. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe dimsum kelek nogo. Pertama-tama cepakno utuke kancamu sing tolol campur banyu got micin campur kapur sekolahan cek enzim ketololane merata. Mari ngono campur oli becak, lem kayu, rajangan kalep semongko campur godhong kecubung. Soalnya menurut NASA, godhong iki bermanfaat sebagai tombol loro mengong permanen. Tahap selanjutnya cepakno kertas rokok sebagai kemul adonan bosok tersebut supaya estetik. Kemulkan hingga membentuk bunga kimimi cikiwir kisut dan di copy pasta bentuk teparu gak meri badokanmu. Nah, terus godhoken banyu tiner cek tambah keriput bunga kimimi. Losdol kita sokkan protolan gabus kiwi campur lemak kuro, gincu ledeh, telek beku campur kapur barus bertaburkan watu ginjal. Diudak cek kuman virus bakteri ini wafat jalur akselerasi. Guna sebagai tutu sumber, campur susu wewe gombel sing se-6 guna cita rasa kecut-kecut mistis. Ta finishing, suntak secara syahdu bersama kimimi cikiwir. Ojo lali taburno sawi karo kroto gagal netes ditambah senar layangan pedot cek ketok berkelas. Wis tadi, kurang gurih donono dewe. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe jajan susu berwahing-wahing. Pertama-tama suntuk susu wewe gombel, bubuk deodoran dimixer guna mengurangi kecut gak karuan garai irung copot. Pastikan menjadi pateng blotong seperti ini. Lewes mari, sendokan sak cuel campur gemuk pespa cek cangkem mulunyu kecakut tembus kolo menjing. Mari ngono dibungkus sama buku diuntel-untel simpen nang jero gudang sampai mawang rambutnya gondol. Tahap selanjutnya, suntuk banyu suka sak cebok bubuk gamping karo wedak bayi diudak-udak piteng dino ora mandek sampai dadi kental bagaikan umbelmu. Enak iki cuk, asin-asin tengi gimana gitu. Lewis mari, suntak nebaki guna pengecekan. Deloken teksture, putih-putih kental koyo anu. Curot-curot gondolmu, lem maksudnya. Wah, wis mikir aneh-aneh ae. Ta finishing, untelan adonan mang dibungkus sambal buatan cek rasane legit parang ala-alai roti Jepang. Ditapur wedak foundation campur bubuk kayu bekas krokotan rayap sing rasane sedep-sedep koyo abon sapi. Wis tadi. Jajan susu berwahing-wahing, panganan dhewe wis.